Urung mesti sing mangane no restoran mewah kae luwih nikmat timbang sing mangan no tengah sawah. Nggih napa mboten? Kadang nikmat sing no tengah sawah kok. Lah mangan no tengah sawah nek ra mikir utang, pikirane tenang, ra enek lawoe campur linet sampai uget-uget ya. Nikmate ra karuan. Mangan no ning restoran mewah menune lengkap kae, lah nek mikir utang sumpek kae keselek. Lagi oleh rong sendok krungu wong batuk kaget perkara suarane persis wong sing diutangi. Iso nang donya ki wong melarat muni ngene, rong mesti sing turuno spring bed kae luweh tanek timbang sing turune no pring kriyet. Nah turu ana pring kriyet, kriyet geger kecepit galar kecantol paku kae. Bareng bleksek tanek ngipine budal umroh. Jalan-jalan ke kebun kurma, mangan bakso, ngombene es teh, ngelilir iler. Ma ba'du ulama anal kurama, wonten ngarsanipun para alim ulama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita taklimi, pejabat pemerintah lan tokoh-tokoh masyarakat, ugi sedaya tamu undangan ingkang minulya, Ibu Hajah Sri Wahyuni saha keluarga ingkang sinubagya dibantu panitia ingkang kita tresnani, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek-sederek kula, sedaya jamaah ingkang sanget kula sayangi, kula hormati, kula dongake mugi-mugi sedaya pinaringan panjang umur, sehat walafiat, Islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah sae, ibadahe tambah istiqomah, takwane tambah sempurna, sawayah-wayah tinimbalan ngarsane Allah pinaringan husnul khotimah. Monggo hadiah suratul Fatihah katujuaken dateng almarhum Bapak Haji Nur Khomsin, ugi almarhumah Ibu Hajah Sugimah. Sekaligus kita niat hadiah kangge tiang sepuh kita, mbah-mbah kita, keluarga kita ingkang sampun wonten ing alam barzakh. Mugi-mugi ketaatanipun, amal saenipun, ibadahipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Paling susah nek di genggen ceramah acara haul, di genggen ceramah bab kematian, mergo kiai dereng gadah pengalaman mati. Susah kiai digengken ceramah tentang perkara sing dereng nate ngelampahi. Ana kiai digengken ceramah bab haji, bab umrah, kiyaine ya wis tau haji, wis tau umrah, wis duwe pengalaman, dadi saged cerita. Ana kiai digengken ceramah bab didik anak, kiai nggih pun gadah pengalaman didik anak, didik santri, saged cerita. Kiai digengken ceramah bab khitan, kiyaine ya wis sunat, senajan trauma ora wani baleni melih, tapi kan pun nggak ada pengalaman, saged cerita. Kiai digenggen ceramah bab nikah, sapa ngomong bolak-balik ngomong. Kiai nggih sampun nggak ada pengalaman nikah, nggak ada pengalaman membina
rumah tangga, gadah pengalaman berkeluarga, saged cerita. Tapi nek dikengken ceramah bab haul tentang kematian, kiyaine dereng nate mati. Mulane susah, apa maneh sing diadepi iki wonge kok pinter-pinter. Kaya wong Banjaragung mriki terkenal pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Ki umpama diomongi mati kuwi ngene ya, nek matine apik ngene, nek matine elek ngene, kono alam kubur ngene, sok no akhirat prosesnya ngene. Jarine wong Banjaragung, alah kaya tahu wae. Niki ngleresi malam 1 Muharram. Kula panjenengan memperingati peristiwa sejarah hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa hubungane karo peringatan haul? Bapak Ibu, kula sampeyan nek merengeti sejarah hijrah itu kita diingatkan tentang makna perjalanan hidup manusia yang sempurna. Paling boten kita diingatkan pada 3 terminal penting sebagai isyarat adanya 3 peristiwa penting. Allahumma sholli ala Muhammad. 3 terminal penting yang dijalani Rasulullah selama hijrah itu menjadi simbol, lambang dan isyarat adanya 3 peristiwa penting yang pasti dijalani oleh seluruh umat manusia. Yang pertama, Makkah sebagai terminal keberangkatan. Kanjeng Nabi berangkat nindakaken hijrah niku saking Makkah. Ini menjadi simbol, lambang dan isyarat adanya kelahiran. Kula panjenengan berangkat menjalani kehidupan dunia dari kelahiran. Sedaya sing rawuh ten mriki niki menjalani kehidupan dunia lah melalui proses kelahiran. Mboten enten to sing meletek teko watu. Apa mara gedabok ceblok teko langit. Yang kedua, dalam perjalanan hijrah itu Rasulullah beristirahat, bersembunyi di dalam gua. Kok gua hantu? Gua Thur. Gua Hira niku nggen nampi wahyu pertama kali. Lek nggen istirahat dan bersembunyi dari kejaran orang-orang kafir Quraisy nalika hijrah niku namine Gua Thur. Gua napa, Bu? Thur. Dieling-eling, sapa ngerti engko dadi pertanyaan, sing iso jawab entuk hadiah sarung cap. Niku berarti terminal transit. Kula panjenengan setelah menjalani kehidupan dunia nanti akan transit diistirahatkan di alam barzakh atau alam kubur sebagai isyarat adanya kematian. Yang ketiga, Madinah itu terminal tujuan hijrah Kanjeng Nabi dateng Madinah.
Ini menjadi simbol dan isyarat adanya kebangkitan kembali sesudah mati. Setelah kematian di alam kubur, bukan berarti ceritanya selesai. Kita semua nanti akan dibangkitkan lagi untuk menjalani hidup yang selamanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi 3 terminal Mekah, terminal keberangkatan, Gua Thur, terminal transit, Madinah, terminal tujuan. Ini menjadi isyarat bagi kita tentang adanya kelahiran, kematian, dan kebangkitan kembali sesudah mati. Artinya semua manusia pasti mengalami kelahiran, semua manusia pasti mengalami kematian, semua manusia pasti mengalami kebangkitan kembali sesudah mati. Kabeh menungso niku mesti lahir, kabeh menungso niku mesti mati, kabeh menungso niku mesti diuripno maneh sak badane mati. Ini kita sudah ngerti. Wong Banjaragung ya wis ngertos, sudah tahu. Wong Banjaragung ya do yakin, tapi sering lali, terutama lali tentang kematian dan kebangkitan kembali sesudah mati. Sing dieling-elingi biasanya mung kelahiran. Kalau kelahiran diingat-ingat, bahkan dicatat. Aku ki dirungokno apa ora to? Kula sampean ki ya wis ngerti, kula sampean ki ya wis yakin nek kabeh wong ki mesti lahir, kabeh wong mesti mati, kabeh wong mesti diuripno meneh sakwuse mati. Tapi kula sampean sering lali, utawa nek ra ngono ya etok-etok lali. Terutama sing sering dilalekne kuwi kematian dan kebangkitan kembali sesudah mati. Kalau kelahiran banyak yang ingat karena memang diingat-ingat, bahkan dicatat. Tenggene KTP sing dicatat kelahiran. Duka lihat yang mriki ten KTP niku sing ditulis tanggal kematian ngoten. Ten KTP sing dicatat kelahiran. Jawab sayang. Ten gene ijazah yang dicatat kelahiran. Ten gene paspor yang dicatat kelahiran. Ten gene SIM yang dicatat kelahiran. Ten buku nikah yang dicatat kelahiran. Ten buku kakak yang dicatat kelahiran. Makanya banyak yang ingat karena memang diingat-ingat. Malah nek cara wong Banjaragung sing sepuh mbiyen kan kelahiran niku diselameti, ditironi. Wetone niku biyen, saniki wis ora pati usum, ganti ulang tahun. Anake wong Jaragung ki ya diulang tahun nih. Gaweke roti, kue tat, bunder ngono kae. Engko nek ulang tahun ke-9 yo kei angka 9 diencep-encepi lilin, dikepung bocah-bocah ambek nyanyi kae. Panjang umurnya, panjang umurnya. Panjang apane wong umure kalong kok panjang. Mestine sing bener ki yo kalong umurnya ngono. Malah sakniki lek nyanyi bocah-bocah ki do bahasa Inggris kok, Bu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mbane kan turu nang jero kamar, geragapan tangi cerekal metu ngamuk kae. Kurang ajar, wong tuwek kok dibedes-bedesno. Mergo krungune mbae kan iki bedes turu. Lah wong saiki ku sithik-sithik kudu iso bahasa Inggris kok. Kula nggih saged sithik-sithik.
bahasa Inggris. I sing under tuling I plum new. Aku ngising nang dhuwur watu ning goling aku kecemplung banyu. Nah aku bahasa Inggrisnya lah I sing under tuling I plum new. Lho sampean niku nek mboten ngertos bahasa Inggris ya kacau lho Bu. Somben produk-produk sing beredar ning pasaran iki iso-iso kabeh tulisannya bahasa Inggris Bu. Engko nek sampean ora ngerti ra iso bedakno ndi kecap ndi sampo. Bentuke padha sasetan. Bojone njaluk gawekno sambel kecap njukuk sasetan sret rumangsane kecap tibake sampo diulek yang wong kene leh ngarani napa nglayat nggih. Nyelawat nggih menawi wonten tanggine sing seda kapundhut nika lak do sami takziah to nggih. Nah sing ditakziahi nika apa mesti umure luwih tua? Jenengan nate mboten takziah ten gene tiyang sing umure luwih nom? Nate mboten? Nah sing nom-nom niku ya wis do siap ditakziahi. Derek siape kapan? Bocah nom-nom niku lho ya kadang nyantai-nyantai rumangsane matine seh suwe. Alah aku seh adoh wong urung rabi kok. Temriki wonten mboten lare dereng rabi wis mati? Lah nggih. Bapak-bapak niku sok-sok yo lali kok nek ndonga kae muga-muga bojoku mati dhisik. Cobi kula tanglet dijawab. Wong sing sehat karo wong sing sakit-sakiten matine dhisik pundi? Kadang sing lara-laranen ki awet ora mati-mati, sing rumat nganti keselen kae, sing sehat segar bugar tiba-tiba mati mendadak. Wonten napa mboten? Wonten. Iki sing ra ngrungokke ceramahku ki ketoke ape mati dadak kok. Dek. Wong sing uripe hati-hati karo sing biayaan matine dhisik pundi? Sing biayaan kae lho kadang awet kok. Lah numpak sepeda motor ning jalan raya ki biayaan kae. Melaku bauan ter 120 weng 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 weng. Nyelempit-nyelempit nang gone kendaraan gede-gede kae. Selamat tok urip. Sing hati-hati numpak sepeda motor mlaku 20 dedet diambung teleler. Bu cobi sing nom karo sing tua matine dhisik pundi? Temriki wonten mboten putu mati ndisiki mbae? Lah nggih, maka yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati itu nggak harus tua. Banter len jawab Bu, wong wedok karo wong lanang matine dhisik endi Bu? Sing jawab banter ki koyoke duwe serep kok kuwi. Kok nyengkakne ngono modele. Wong melarat karo wong sugih matine dhisik pundi? Ya mesti melarat kuwi. Ya padha arep matine kok. Mula ora usah nganggo dibedak-bedakne. Wong padha-padha ape mati. Ngapa to lek ning donya perlakuane kok dibedak-bedakno? Nek wong sugih kuwi dihormati, dimulyak-mulyakno. Senajan wonge ora pinter, kelakuane elek. Tapi mergo sugih dihormati, dimulyak-mulyakno. Ana wong alim akhlake apik kok melarat, ra diajeni. Ten gene acara lho, ten gene acara apa wae. Wong sugih tekok keri nggono ngarep. Kayak panitiane gupuh le nyambut jempolane maju. Monggo monggo, monggo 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 monggo. Monggo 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 monggo. Lungguh kursi. Wong melarat mbok tekon disikin. Ngono golek nggon dhewe. Dongsong nang ngisor gedang.
padahal wong melarat iki ora usah didongsongno, dongsong dhewe. Rapat iki lho rapat. Kapan sing ngomong wong sugih liyane cekelekep rawani cemluwit. Wong melarat ngomong lek oleh rong kecap iki kendoni kancane kok. Ora usah melok ngomong. Meneng mangan-mangan. Ya mingkem tenan kok. Karepe ape usul tangane lagi dijunjung batek kancane. Rasa junjung tanganmu kedengkek engko. Wong ngiring-ngiring kemanten iki lho dibedak-bedakno. Sing sugih ya tumpakno mobil sing apik-apik kuwi, Fortuner, Pajero, Alphard, ngono kuwi. Sing bangsane ku Mbak Dewi, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Silvi, Mbak Ike. Tapi nggak sing bangsane Sumirah, Kasmining, Sapura, Sumini, Sriati, Koltepak. Sing sugih-sugih yo klambine yo apik-apik. HP-ne regane larang. Sangune iku yo hamburger, pizza, jeruk, anggur, duku, klengkeng, ngombene Sprite, Fanta. Sing numpak Koltepak melarat-melarati sangune ote-ote. Tempe goreng, tahu, dang goreng, lomboke sak plastik, ngombene es teh ketuting. Tekan nggon acara ngantenan sing sugih-sugih medhoni pantes. Wong biyen iki milih mantu sing diurus ngajine nondi, sing mulang kiai sapa, wis khatam kitab apa wae, terus keluargane piye, akhlake piye, babat bibit bobot bebete piye, ngono wong biyen. Banjar Agung saiki ora ngono, nek milih mantu ki sing diurus ya omahe piye, mergawene nondi, kendaraane apa, bayarane. Banjar Agung dilawan. Ayo Bapak Ibu sampean misalnya di anak wedok dilamar bocah lanang loro, bocah padha ganteng, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, belengah-belengah, kuning kulite sak untu-untune. Sing siji ki bocahe ora iso ngaji, ora salat tapi sugih. Sijine bocah soleh ahli ibadah, salate khusyuk tapi melarat. Sampeyan pilih mantu sing ndi? Ahli ibadah sugih. Nah, wis dipek mantu wong kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita diingatkan al-mautu babun fakullun nasi dakhiluh. Kematian itu pintu yang semua manusia pasti memasukinya. Cuma kapan lah niku sing mboten ngertos, ten pundi niku sing mboten ngertos. Maka dalam bahasa takdir menyangkut kematian, berani tidak mempercepat, takut juga tidak memperlambat. Bukan berarti yang berani mati duluan, yang takut mati belakangan. Ora kok sing kendel matine dhisik, sing wedi matine keri, mboten niku bocah sunat. Sing kendel sunate dhisik, sing wedi sunate keri. Lek mati mboten. Wong sing kendel karo wong sing wedi matine dhisik pundi to, Bu? Halo? Dirungokno apa ora to iki? Wong sing kendel maju perang kaya ora mati-mati kok malah iso mateni wong sak pirang-pirang. Sing wedi mati dhisik karepe ngungsi tambah kebom. Enak kok ibu lek ngomongi anake, "Nak aja dadi tentara, Nak. Kowe engko nek dikon maju perang ketembak mati dhisik." Wis sing dadi tentara awet sampai pensiun sik urip kok. Wis sing ora dadi tentara dadi wong tani ning sawah mati sambar bledek. Nak aja dadi pilot ya, Nak. Ibu wedi wis omen nek maburno pesawate ceblok kowe mati, Nak.
sing dadi pilot iki lho ya awet sampai sepuh ya kathah. Ning omah no amben karo bojone kelon mati kedengkek. Maka saya sering menggambarkan kematian itu seperti perjalanan buah kelapa yang jatuhnya tidak bersamaan. Ada yang masih berbentuk bunga namanya manggar sudah berguguran. Ana sing dadi bluluk ceblok. Ana sing gede sithik dadi cengkir rontok. Ana gede meneh dadi degan gogrok. Ana gede maneh metu santene diogrok-ogrok. Tapi ana klapa niku sampai tuwa, kisut, coklat, kunting, bungkek, kecepet, blokang. Bajing ora tedas, diogrok-ogrok ora kenek, dinteni ra coblok-coblok, apa dipenek wegah. Lah kunting kok. Kematian manusia juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran. Bahkan kadang-kadang kandungannya digugurkan karena malu. Mungkin kandungan itu hasil pemilu, perkawinan hamil dahulu, tengsik biri meteng dhisik rabi. Ana sing lagi lahir wis mati. Halo? Bocah nom mati ya lumrah, remaja mati ya kathah, wong tua mati ya turah-turah. Tapi ono sing awet, sing gedhe lemu ki cepet. Sing lemu langsung mereng lungguhe. Dan kematian itu nggak bisa direncanakan, Bu. Ngapunten nggih. Wong niku nek wis wayahe mati mbok najan ra diapa-apakno ya mati. Tapi nek urung wayahe mati diapa-apakno ya ora. Mbah ra nyaut tok, sing ra nyaut ketoke ape mati dhisik kok. Wong nek wis wayahe mati senajan ora diapa-apakno ya mati. Ana to wong turu ora diapa-apakno kebablas mati. Lah nggih. Tapi nek urung wayahe mati najan diapa-apakno ya ora mati. Maling kecekel disetrum kejet-kejet urip kok. Gepuki wong sampai gepeng ora mati wong pancen urung wayahe. Ana bocah nomi frustasi mergo putus cinta ditinggal rabi karo pacare, karepe ape bunuh diri ngombe baygon kleru seprit tok. Enek Pak ceritane wong iki bosen urip wis kebelet pengen mati perkara mikir anak ora kena dituturi, mikir bojo nggaltelno ati, mikir utang ra iso nyauri, karuan mati. Wis niat kendat golek tampar sing dawa gedhe ben lega kendate. Budal no Tegal eneng wit munggah celingkrik tampar cencang sing setno gulune set saking kebelete mati. Apa mencoloti nek maca niat ingsun kendat krana ngilangaken hukume hadas cilik. Mencolot getno krosak gedabok ora mati wong tampare kedawan. Klengserah ya mek gegere sing kedengkek ngono. Apa munggahne wis kadung gegere lara mulih mlaku seyek-seyek urung wayahe. Dan kematian itu nggak bisa direncanakan. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Orang itu ndak tahu besok akan melakukan apa yang akan dilakukan besok, dan orang itu tidak tahu matinya di belahan bumi mana, kapan dan di mana. Ora kena direncanakno. Ana wong lanang iki duwe rencana ngene karepe, aku nek mati pengen mati nomah wae. Lega ditunggoni bojo, ditunggoni anak, ditunggoni keluarga, ternyata matine no perantauan, ternyata matine no perjalanan. Ana wong lanang deledek, aku sonek mati pengen no rumah sakit, dane senenge mati no rumah sakit, ditunggoni suster sing ayu-ayu, nenjeketek tibake matine nomah, ditunggoni bojo sing cerewet galake kaya asu manak.
Mulane nondi matine ora penting, wong nondi-nondi nek wis wayahe ya mati kok. Kapan matine ora penting, kapan-kapan nek wis wayahe ya. Ayo to sayang jawab. Nondi matine kuwi ora penting, wong nondi-nondi nek wis wayahe ya. Kapan matine ya ora penting, kapan-kapan nek wis wayahe ya. Nek wis wayahe sesuk mati sesuk, somben mati somben, padha-padha gak ya. Sapa muni sesuk? Sing penting iku kula jenengan berjuang ikhtiar maksimal sak wayah-wayah mati keadaane kudu sing apik, sak wayah-wayah mati matine kudu husnul khatimah. Berjuang terus ikhtiar sing tenanan, sewaktu-waktu dipanggil menghadap Allah kita dapat panggilan terindah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tentram, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam surgaku. Muga-muga sing ikhlas nderek ngaji dalu menika benjang lamun wancinipun dipun timbali Gusti Allah pinaringan kanugrahan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng sing ikhlas. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal. Aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal. Innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Allah istajib do'ana ya Allah ya Rabb. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah. Ya Allah ridha, ya Allah ridha,
والعفو عنا ما مضى يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى ملي سواك من قضى كل المنى كل المرام يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله bihusnil. Mugi-mugi diijabahi Gusti Allah. Lah ikhtiare pripun supaya pejahe husnul khotimah? Nggih urip niki dikulinake nglakoni apik. Yamutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi sok matine gumantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino apik, matine mati apik. Nek uripe kok kulino elek, matine mati elek. Kanjeng Nabi sing dawuh. Dadi nek pengen matine apik, urip kulinakno apik. Pancen wong iki karek kulinane. Wong iku nek kulino zikir, gampang metu zikire. Kaget sak kaget yo metu zikire. Wahing sak wahing yo metu zikire. Ahing alhamdulillah. Mergo kulino. Nek ora kulino ora iso. Wahing ya ora zikir mek didawakno tok. Malah kadang wahinge aneh kok. Bakso. Tahu. Es teh. Ya kulinane departemen perbadokan. Wong iki kulino zikir matu mlaku nang kesandung jedet innalillahi astagfirullah ya Allah. Refleks kok bu ngono kuwi. Nek ora kulino ya ora iso lho ya. Wong kesandung cetet malah sing metu kebun binatang. Kewan sikil papat iki diunekno kabeh. Lha Bu. Bu. Padha-padha lara. Gayane iki lho ora padha. Sing siji kulino zikir, sijine ra kulino zikir. Sing kulino zikir ki yo ngruguh tapi ngruguhe metu zikire. Ya Allah. Ya Allah. Ya astagfirullah. Subhanallah. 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 Ya Allah. Ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Sing ra kulino ya ngrugut tok. Kaya wedhus kuyoan. Diulangi kaya apa ya ora iso. Lah sok mati roh dijabut niku kaget. Karek kulinane. Wong nang kulino zikir, kulino nyebut asmane Allah. Ngono. Oh dan ya Allah, pemenanku kok rata entas iki meng. Ngono. Petuk kancane, ya Allah Mbak. Lah aku ora petuk sampeyan 6 wulan sampean saiki kok iso sak ngok ngene awake, Mbak. Mangan nang sik apa sendoke ceblok kluntingi ya Allah. Putune teko ya Allah putuku. Ini ki sok wayah nyawa dicabut sret. Allah. Oke. Yo ben pantes ngono lho Bu. Lah nek ngono tenan apa janjine Allah? Ana jali suman dakaroni. Aku selalu ndampingi wong sing zikir nyebut asmaku. Yaiku wong sing disambut dengan panggilan terindah
ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wong ora kulino zikir, putune tekanya putune nggih. Lho ndek meyani lho. Wis gareng lali urung dintasi mara udan terus grujuk udan ora kandha-kandha. Mangan nyekeli sendok klunting cebloknya sendok kok lunyune kaya ngene. Iki sok wayah nyawa dijabut sret yo. Lah nek ngono tenan sapa sing nyambut? Nek gak mak lampir. Wong dianggep bolone. Makanya resepnya nek pengen matine apik uripe dikulinakno. Bu. Wong iki karek kulinane kok. Ndek aku takok. Salat tahajud niku menurut sampean enteng apa abot? Abot wong sampean ra kulino. Tapi nyatane mbah yai, mbah nyai, sepuh-sepuh wis sepuh lho padahal kuwi nggih saged istiqomah rutin saben dalu tahajud ae. Mergo apa? Kulino. Ya ora kesel najan pun sepuh. Angger bengi Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Tangi meneh Allah. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Apa ora kesel? Mboten wong seneng. Krasa nikmat. Wong niku nek ngrasakno seneng, nikmat, penak, pengene sedelok apa suwe? Sing banter to, wong niku nek krasa seneng, nikmat, ngrasa penak, kuwi pengene sedelok apa suwe? Bu. Ya Allah, sama nek pas kenaan ngono kae lho, pengene sedelok apa suwe? Pikiranmu rasa aneh-aneh. Penaan dipijeti kuwi lho. Astagfirullahaladzim. Ya mau wes kok. Lah nek ra kulino, mbok bengi turu ki nang nglilir nganti ping 3 ping 4, ya ora ngira salat kok. Tangi ya mok piece of the cur and piece of the yes. Padahal nek nglilir ping 3 ping 4. Angger bengi yo nglilir tapi ora tau salat. Wonten apa mboten? Wonten, aku ngerti kok. Teko wonge, teko. Klambine ireng. Wonge kalungan keplek. Wong nek kulino zikir kaget sak kaget metu zikire, petuk tasbih ya candak cek muter wer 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 sulastri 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 wer sumiati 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 wer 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 supia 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 wer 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 suyati sumarni suyati sumarni suyati sumarni wer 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 wer. Ra kulino ya ora iso. Wong nang kulino poso Senin Kemis wis to, angger dina Senin mesti nyenen, angger dina Kemis mesti dan raurun cerewet. Mati diingat-ingat untuk dipersiapkan sebaik-baiknya, dan hidup lagi sesudah mati juga harus diingat-ingat untuk dipersiapkan.
bahkan Bapak Ibu adik-adik sedaya jamaah ingkang kula hormati, kula sampean ki solek wis mati dikubur campur lemah hajur mumur, tapi ceritane ora kok terus entek sakmono kuwi, mboten. Tapi kita akan dibangkitkan, kita akan dihidupkan kembali. Justru hidup sesudah mati ini hidup yang selamanya. Nek enak selawase swarga panggonane, lek kadung loro selawase neraka panggonane. Memang lek wis mati jasate dikubur berkalang tanah campur lemah ajur, wis mati dikubur jasate bosok. Ini sing ayu niki sok ben bosok. Kayak sing sebelah kono kayak sok ben yo bosok. Iki sing tamu undangan lungguh no kursi iki sok ben kabeh yo bosok. Aku ra patek bosok. Lho bosok entek ceritane ora. Rumangsane terus entek ceritane mboten, tapi kita akan dihidupkan kembali dan hidup lagi sesudah mati. Ini hidup yang seterusnya. Nek enak selawase, nikmat selawase no swarga, nek loro selawase no neraka. Sewu para rawuh, kula nate ditangleti tiyang, "Bah, apa?" Takon aku, "Bah." "Takon apa?" "Wong nek wis mati dikubur hajur campur lemah ngono ku terus diuripno neh to, Bah?" Tak jawab, "Ya iya wong keterangane ngono kok." "Aku kok bingung to, Bah." "Bingung piye?" "Lah Gusti Allah kok katik gawe acara ngono bareng. Prasaku kok tambah ruwet to. Bar mati ya wis entek ceritane ngono ae kok katik diuripno meneh tambah mumet tok prasaku ngono kuwi." Nah, mergo wong nek takon ndledek ya tak jawab ndledek pisan. Ngene ya. Aku oleh info teko Gusti Allah. Loh. Lah ayat Quran iki gak yo info teko Gusti Allah. Ngono lho. Aja mbok guyu. Lah Quran iki gak informasi saking Gusti Allah. Wonten info program-program jangka panjangnya Gusti Allah ten mriku. Lah wong Banjar Mulya Banjar Agung kene iki asline ya wis ngerti kabeh hayate, bahkan apal kabeh. Aku yakin wong Banjar Agung ki ya apal kabeh hayate. Wong kuwi salah satu ayat yang terdapat pada surat Yasin. Wong Banjar Agung ya apal kabeh, tapi ra paham, ra ngerti. Soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi niku lho jawabane. Salah satu ayat yang terdapat pada surat Yasin niku. Innalillahi. Iki langsung innalillahi kok. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Oh, alhamdulillah hafal tenan. Seneng aku ngene iki. Aku mau sempet takon salah satu panitia, ibu-ibu terutama. Ibu-ibu kene iki nek dijak ngaji seneng apa ora? Dijawab, "Oh seneng, Mbah, suweneng." Wong ibu-ibu Banjar Agung iki petan nih karo maca Yasin kok. Yasin cetuk wal Qur'anil Hakim cetuk. Dadi Yasine bar rambutnya berondong. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Sesungguhnya kami Allah yang menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati. Untuk apa?
wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, untuk mencatat, memberikan balasan dan penghargaan atas prestasinya dan prasastinya. Ma qaddamu, apa-apa yang sudah dilakukan berarti prestasi. Wa atharahum, dan tinggalan-tinggalannya berarti prasasti. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah rahimakumullah, manusia itu makhluk yang mempunyai, omahmu ndi engko tak ampiri tak ceritani dhewe wae. Engko aku dikono ngene, he engko sik kok iso arep ngatur aku iki lho. Aku dikono he engko sik rumangsane aku ape nyolong jeruke ndeke apa. Manusia itu makhluk yang punya dua naluri, punya dua keinginan yang merupakan keunggulan dari manusia. Apa itu? Satu, ingin berprestasi. Dua, ingin punya prasasti. Yakin semua manusia itu pengen berprestasi yang baik, juga pengen punya prasasti yang banyak. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek ora tak terangno ya sik urung cetha iki sing sepuh-sepuh. Apa kok terasi-terasi kuwi? Semua manusia pengen berprestasi. Cara wong melu lomba mesti pengen menang. Nggih napa mboten? Kabeh pengen berprestasi. Ana wong kok melu lomba mesti pengen menang. Bocah sekolah-sekolah kae pengen berprestasi, pengen peringkate luwih apik timbang liyane. Mesti kuwi wong pengen duit sing akeh. Cara wong kerja ngono ya pengen oleh duit sakake-akehe. Pengen bangun omah sing apik, pengen duit tanah sing ngombo, pengen berprestasi. Paham po ora to iki? Nggih, kabeh wong yang ngono. Pengen aja sampai kalah karo liyane. Lho niku lho. Maksudnya pengen berprestasi niku. Pengen maca Quran sing akeh, zikir sing akeh, pengen dadi wong sing akeh ibadahe, ahli poso, ahli qiyamul lail, pengen duwe jasa sing manfaate akeh kanggo masyarakat. Kabeh ngono. Juga pengen punya prasasti, pengen punya tinggalan-tinggalan perjuangan ya minimal bisa dikenang anak cucu. Ki lho mbiyen perjuangane bapak, pengen melu bareng-bareng dadi tokoh masyarakat sing merjuangno kemakmurane masjid, merjuangno madrasah, merjuangno majelis taklim, pondok-pondok pesantren, ben dadi prasasti nek wis mati. Tinggalan-tinggalan perjuangane. Iki bangun masjid sakmene gedene iki zaman mbahku biyen. Ngono kuwi lho. Paham nggih? Ya Allah. Ringkese kabeh wong ki pengen apik. Asline ora ono wong kok pengen dadi wong elek ora ono. Asline lho. Karena fitrah manusia itu baik. Dasare atine menungso niku sedaya sae. Mulane atine menungso ki nek roh barang apik mesti setuju, nek roh barang elek mesti atine ora setuju. Ati lho ya.
Sampai Kanjeng Nabi lek wanti-wanti sampean pengen ngerti apik apa elek, istafti qalbak, takokno atimu dhewe. Nek atimu ngarani apik berarti kuwi apik, nek atimu ngarani elek berarti elek, karena hati itu nggak pernah bohong. Kok iso cuwit-cuwit iki. Ngene wis tak kei contoh. Dasare atine menungso niku mesti apik. Wis to sak bejat-bejate wong, dasare atine niku mesti apik. Sampeyan umpamane pas apa ya mlaku terus sampeyan roh eneng wong numpak sepeda ontel. Lah kok ditubruk sepeda motor, bantere ra karuan. Bres. Lah ditubruk sepeda mosok kok crut ngono. Ya ditubruk bojomu. Sampean ki roh, sampean ngerti nek wong numpak sepeda ontel kuwi kok ditubruk sepeda motor, bres wong nglundung. Yakin atine sampean tek pengen nulungi. Walaupun kuwi dudu sapa-sapane sampean, ya ora sanak sampean, ya ora family sampean. Mergo dasar atine sampean kuwi apik, mesti pengen nulungi. Ana wong njaluk, ana wong ngemis kae nyuwun sak welase damel dahar, damel mangan ngono. Atine sampean mesti tek pengen ngekeki. Jangankan dalam kehidupan nyata, sampean ndelok film, sinetron, drama sing ceritane pas haru, ceritane menyentuh melas, nolongso kae, sampean iso melok mewek. Padahal ku ya dudu keluargamu kok mbok tangisi. Lah nggih mergo dasar atine menungso niku apik. Mulane wong sing nakal-nakal kae jane ya sadar nek sing dilakoni elek. Aku takok, jawab. Maling niku ngertos napa mboten nek sing dilakoni elek? Nah, sing jawab kuwi berarti lha rumangsane sampean maling kae ra ngerti nek sing dilakoni elek. Ya ngerti pelacur, ngerti napa mboten nek sing dilakoni elek. Ya sadar ya ngerti. Mergo maling niku ngerti nek sing dilakoni elek. Mulane ora ana maling sing duwe cita-cita anake dadi maling. Lah iya, mulane malinge, Bu, ora ana maling ngudang anake lanang kok ngene. Nang, sok ngenteni bapak ya nang. Lah nek rambut genteni iki sapa sing nerusno perjuangane bapak nang? Bapak ki maling sukses kok. Donya sakmene akeh iki oleh nyolong kabeh nang. Sok kowe kudu dadi rampok internasional ya nang. Ra enek ngono kuwi ra enek. Ha mbok bapake maling ki nek ngudang anake ya dikongkon apik. Wis cukup bapak sing bejat nang. Sok mondok ya nang ya, sok mondok. Kowe ben iso kaya Anwar Zahid kae lho nang. Kae penak kae ngoceh sak jam ae. Zaman lek iri munggah gentenono kene aku tak ngaleh. Aku tak ngaleh ngono, aku pengen ngaleh kok. Ketoke kok iri ngono modele. Nyong sapa sing ngapen genteni kene. Lha wong wedok nakal kae ya sadar ngerti nek sing dilakoni elek. Mulane ora ana pelacur kok pengen anake dadi pelacur. Mosok anake digudang ngene. No. Wis kudu luwih laris timbang make ya nok ya. Make suwengi mek ngatasi 5 nok. Wis sok suwengi kudu oleh selawe ya nok ya. Mbah, kok iso apa kuwi? Ora ono, mbok yo make nakal ndah ki lek ngomongnya anake yo cukup mama yang bejat ya nak ya, cukup mama yang terjerumus ke lembah hitam. Kamu nanti ngafalin Quran yo nok yo untuk menebus dosa-dosanya mama. Wong ending klu ana sing tau ngono kuwi. Nok ono tapi ora ono kene.
kabeh wong iki pengen apik, pengen berjuang, pengen beramal soleh sebanyak-banyaknya, pengen punya prestasi, pengen punya prasasti. Wes, nah saiki Bu, umpamane begitu mati semua urusan selesai, wes buyar bar kabeh, lah rugi nu wong sing apik-apik nih, tiwasan dadi wong apik, wong begitu mati urusan selesai kok rugi. Wong sing do ahli berjuang, wong sing do ahli ibadah kae rugi leh petentengan ra karuan kae. Paham po ora to? Lah bar mati wis entek critane ya padha-padha urip nang donya diwenak-enakno, diseneng-senengno nek ngono. Ngono lho. Lho ngopo kok rugi? Jatahe nang donya meh padha kok. Wong apik karo wong elek, sing ahli ibadah karo sing ahli maksiat, jatah donyane meh padha. Wong sing pinter karo sing bodoh ki jatahe ya meh padha. Ngapunten ya, bocah sekolah sing pinter-pinter kae karo bocah sekolah sing bodoh-bodoh kae jatahe urip ya meh padha. Sing berprestasi karo sing ora berprestasi ten donya niki jatahe meh padha. Wong sing bodoh jatahe urip rata-rata ya 60 tekan 70 sampai 80 tahun. Lah wong sing pinter-pinter kae sampai gelare renteng-renteng sak pirang-pirang kae jatahe urip ya meh padha ya antara 60 70 sampai 80 tahun. Paham po ora to iki? Sing bodoh rapati iso golek dhuwit kuwi jatahe mangan sedina ping 3. Lah sing pinter-pinter dhuwit karek ngeruk kae sedina ae korupsine sak M ngono kae. Lah kuwi kira-kira jatahe mangan sedina apa ping 75? Lah mboten to. Paham to ora to iki? Sing tanahe ciut, sawahe ciut, ki lek mangan nganggo sendok. Lha sing tanahe sawahe ombo-ombo kae nek mangan nganggo sekrop nggih. Apa langsung nganggo molen pisan ngono? Ora kok. Embo. Sing nakal nek ngombe sak gelas. Wong sing ahli tirakat, ahli ibadah kae nek ngombe langsung sak drum. Ten donya niki jatahe padha. Mulane begitu mati kok urusane entek selesai, rugi wong sing apik-apik, wong sing do ahli berjuang kae rugi. Padha-padha ngono. Aku ya moh dadi tukang ngene iki. Apa tak wangi keluyuran ra tau omah. Urip nang donya diseneng-senengno, dipenak-penakno wong bar mati wis entek ceritane. Ngopo? Woi. Maka kalau wong wedok ini kadung kenaan terus mau wes ngono ku modele. Iya kalau kita ingin mendapatkan penghargaan atas prestasi dan prasasti kita, bukan di dunia ini tempatnya, tapi nanti setelah kita dihidupkan kembali sesudah mati, kita akan mendapatkan balasan seadil-adilnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atas prestasi dan prasasti kita selama hidup di dunia. Paham? Paham? Nah kuwi mulane wong isuk diuripno meneh. Lebar mati kok ceritane entek. Ngopo nang donya direwangi soro-soro berjuang nglakoni apik wong bar mati wis entek ceritane. Wis muga-muga paham. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, berikutnya Bapak Ibu. Iya ya. Apa ngaleh to, Bu? Hijrah kuwi perjalanan.
Berarti hidup ini adalah perjalanan. Ya namanya jalan kuwi mesti maju. Jenenge wong melaku kuwi mesti maju. Kecuali wong tandur mumpung rung dibantah. Kuwi apa bantah kok kuwi? Ya namanya jalan kuwi mesti maju. Cobi jenengan misalnya wonten tamune katuran pinarak, terus jenengan pamit, pinarak riyen nggih kula tilar ten wingking sekedap. Ngoten niku jenengan nek ten wingking mlakune maju apa mundur? Nggawa sepion ngene. Jenengan badhe ten wingking niku mlakune nggih tetep maju meskipun ten wingking. Namanya jalan kok. Duduk dulu ya sebentar, saya pamit ke belakang dulu, terus melakukan ini. Ya tetap maju meskipun ke belakang. Namanya jalan. Artinya apa? Umat Islam diajari hidup ini harus selalu lebih maju, jangan sampai mundur, berpikir ke depan. Jangan hanya ingat-ingat masa lalu terus, tapi harus lebih mempersiapkan masa depan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, dengan modal takwa raihlah masa depan yang gemilang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu para jamaah, niki baleni mawon kok kula. Masa depan itu ada dua. Ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Ada masa depan dunia, ada masa depan akhirat. Ada masa depan sebelum mati, ada masa depan sesudah mati. Jenengan nek dijak bahas masa depan ngoten niku, pikirannya jenengan masa depan sesudah mati apa masa depan sebelum mati? Masa depan akhirat napa masa depan donya? Jenengan lek nuturi anake kae, nang dipikir to masa depan iki dipikir, masa depanmu dipikir. Wis sing sampean maksud anak dikongkon mikir masa depan ki masa depan akhirat napa masa depan donya? Seneng aku nek ning wong jujur ngene. Lah pancene wis dinas Quran bal tu'sirunal hayatat dunya. Nek ra ngandel rata-rata menungso ki luweh milih donya timbang akhirat. Akhirat ki simbole ganjaran, donya ki simbole bayaran. Kon milih siji ra entuk dipilih karo, sampean luweh milih ganjaran napa bayaran? Ora entuk dipilih karo, umpama ana undangan loro kok bareng, ora entuk diwakilke, ora entuk ditekani karo, kudu milih salah siji. Sijine undangan nggo nampa ganjaran, sijine undangan nggo nampa bayaran. Cobi sing siji undangan langsung saking Gusti Allah. Hayya 'alas shalah. Sing mara entuk ganjaran 17 derajat. Siji undangan konggone Pak Lurah. Sing mara entuk dhuwit 1 juta. Kira-kira jenengan milih 17 derajat napa 1 juta? Kok 1 juta wong 50.000 mbok tekani ya. Mulane kula sampean dikongkon berpikir cerdas. Masa depan dunia itu sifatnya hanya kemungkinan. Sedangkan masa depan akhirat itulah kepastian. Bagaimana menyikapi yang pasti dan bagaimana menyikapi yang hanya mungkin. Dunia ini hanya kemungkinan, bukan kepastian. Apapun yang akan terjadi dalam kehidupan kita mulai sekarang sampai nanti kita mati
Itu hanya kemungkinan, dan kemungkinan. Mungkin iya, mungkin enggak. Mungkin berhasil, mungkin gagal. Mungkin sido, mungkin ora. Kuwi donya. Mulane kula sampeyan ape apa ae dikongkon muni insya Allah, kalau Allah menghendaki. Soalnya urung mesti. Itu nembe mungkin ya, mungkin ora, mungkin sido, mungkin batal. Dunya kok mbok paham ora to ngene iki. Wong kadang wis direncanakno mating tibake ra sida. Wonten napa mboten ngoten niku? Mulane kula sampeyan ape apa ae kudu insyaallah. Insyaallah wulan ngarep aku ape umroh. Insyaallah wulan ngarep aku ape dandani omah. Insyaallah tahun ngarep ape mantu. Kudu nganggo insyaallah. Soalnya kadang-kadang wis direncanakno ora karuan mating tibake ra sida. Karena dunia ini burungokne Bu, hanya kemungkinan. Ngono lho. Ana bocah lanang wedok pacaran wis padha senenge. Ngono ku terus mesti dadi bojo. Mboten. Le pacaran nganti 12 tahun. Tibake ra sida dadi bojone, malah dirabi kancane. Paham ora to? Bu, sing saiki dadi bojo sampean ku biyen nominasi keberapa, Bu? Loh, malah ra masuk nominasi blas ra masuk nominasi, tibake malah kuwi sing dadi bojone. Halo? Bocah lanang bocah wedok wis tir padha irenge, sisir padha gendenge kae. Wis pokoke kabeh wis setuju. Bayangane kan, oh iku nek dadi bojo mesti bahagia. Wong janjine wis seia sekata, sehati sejiwa, sevisi semisi, sehidup semati. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Rabi tenan dadi bojone, belum tentu bahagia. Ternyata bahagianya hanya di permulaan saja, ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Gaweane padu, omongane saru, wagu. Wis ora lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu nek anake wis 7, ketok layu, disawang malah ayu pembantu. Kentekan nuntu sing dipasang gigi palsu, ngomong adep-adepan ababe. Lha wong iki kadang rencanane ra karo-karoan, urung sampai kelakon wis kedisian mati. Bu, suwe ra duwe omah, pengen endi omah ra karoan. Berusaha iso bangun omah tenan, urung sampai dinggoni, lagi pasang instalasi listrik lho, karepe nyambung kabel kok dhek kesetrum. Mati. Cita-citane punya rumah 3 lantai, iso bangun rumah 3 lantai. Begitu arep syukuran nih loh, dia nyoba munggah, lagi tekan lantai 2 kebreset jeblok. Menabung untuk hari tua, biar di masa tua tinggal menikmati hasilnya. Tabungannya dapat banyak, ternyata belum sampai tua sudah mati. Kadang belum mati sudah komplikasi karo sembarang panganan sing disenengi wis ora wani. Petuk sate dihindari, sing digoleki trimo iwak teri. Kasinen sithik tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kambuh lagi. Sugih wedang legi njaluk ganti, kena ginjal cuci darah seminggu 2 kali. Bojone sik ayu wis disfungsi ereksi. Nyedaki bojo malah disingkri, najan ngombe jamu kuat ya tetep ra iso tangi. Donya kok mek mungkin wi, tapi mati pasti, hidup lagi sesudah mati pasti.
Akhirat pasti, surga pasti, neraka pasti. Siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia. Bukan lagi mungkin, pasti. Siapa yang masuk neraka pasti hina, sengsara, menderita. Nek donya mboten enten sing pasti. Donya kuwi sawang sinawang jere wong sapa mbiyen kae. Ora mesti, kadang sing numpak Mercy Brebes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Sing numpak pesawat kae strese kumat. Sing nyurung gledekan iso cengengesan. Sing turu hotel tengel-tengel, sing turu gedung guyang-guyu. Sing omahe gedhong atine kobong, sing omahe sesek iso guyu lekek-lekek. Donya sing bojone ayu ndak sing ngelu, sing bojone welek iso termehek-mehek. Mulane nang donya ki ya wong melarat ngece wong sugih wani. Wong pancen urung mesti kok. Dadi nek nang donya ki wong melarat muni ngene iso. Halah urung mesti wong sugih kae uripe luwih penak timbang sing melarat ngene iki. Tenan kok pancene. Mbah rati reken aku. Urung mesti sing mangane no restoran mewah kae luwih nikmat timbang sing mangan no tengah sawah. Nggih napa mboten? Kadang nikmat sing no tengah sawah kok. Lah mangan no tengah sawah nek ra mikir utang, pikirane tenang, ra enek lawoe campur linet sampai uget-uget ya. Nikmate ra karuan. Mangan ning restoran mewah menune lengkap kae, lah nek mikir utang sumpek kae keselek. Lagi oleh rong sendok krungu wong watuk kaget perkara suarane persis wong sing diutangi. Iso nang donya ki wong melarat muni ngene, rong mesti sing turuno spring bed kae luweh tanek timbang sing turune no pring kriyet. Turu ana pring kriyet, kriyet geger kecepit galar kecantol paku kae. Bareng bleksek tanek ngipine budal umroh. Jalan-jalan ke kebun kurma, mangan bakso, ngombene es teh, ngelilir iler. Tapi kan turune tanek nikmat. Lah sing turune no spring bed mentul-mentul mendut regane larang kae, bareng bleksek ngipi berki gendruwo godake mak lampir. Nang donya urung mesti wong sugih kae uripe luwih penak timbang wong melarat, urung mesti. Leh, nang donya rumangsane sampean nek sugih terus uripe penak. Iki lek sing lungguh kursi karo sing ndoprok-ndoprok iki. Rumangsane terus mesti uripe penak sing lungguh kursi. Ra mesti. Iki do mumet kabeh. Ra mesti. Nang donya donya iki ngono kuwi. Tapi nek akhirat iki pasti ora iso mlebu neraka kok ape ngece ngenyek wong sing no swarga. Mlebu neraka ape menghibur diri. Alah rong mesti sing no swarga kae luwih penak timbang no neraka. Ra apa-apa no neraka kawitane lara, suwe-suwe biasa engko nek wis adaptasi. No neraka kok adaptasi. Di sini cuma kemungkinan, di sana kepastian. Makanya orang mukmin itu harus adil dalam bersikap, bagaimana menyikapi dunia yang hanya mungkin, bagaimana menyikapi akhirat yang pasti. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat sebagai tujuan utama. Tapi jangan lupakan bagianmu dari dunia. Tujuan utamanya akhirat, tapi dunia tujuan antara. Ya jangan dilupakan. Yang penting jangan jadikan dunia itu sebagai tujuan utama. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan berarti ngene iki ra entuk mergawe, aja salah sampean. Berarti ra entuk kerja, ra entuk mergawe. Lah aku ora ngomong ngono kok.
ya kerja goleki donya. Engko wong lanang ora gelem mergawe. Sila muter tasbih ge utange akeh karepe pengen lunas ora gelem kerja. Nang masjid ae sila ambek gobek-gobek. Ora gelem kerja. Lunas mboten utange. Lunas nek nyolongi kotak amal bendina. Yo kerja Pak, duwe bojo duwe anak lanang ora gelem kerja. Sila muter tasbih nang masjid wer. Mulai tekan omah ditampani ngomong karo bojone. Wis wareg leh mangan menure masjid. Ora usah ngemplok sego. Wis tasbih nanti keletaki kono. Ya tapi iya ya. Tapi donya kuwi aja didadekno tujuan utama. Wong nek uripe mek petentengan ngurusi donya dikejar-kejar sebagai tujuan utama, malah diploro karo donya. Gusti Allah dhewe sing kandha, aja Gusti Allah kandha aku ya ora ngerti. Donya iki didhawuhi Gusti Allah ngene, ya dunya ikhdimi man khadamani wastakhdimi man khadamaki. Donya, wong sing uripe nggo ngladeni aku, ladenono ya donya, cukupi kebutuhane, aja nganti kekurangan. Tapi wong sing uripe nggo nguber-nguber awakmu, sing dipikir mung awakmu wae donya, dadekne budakmu, ploronen wong kuwi. Mulane ana wong urip kok sing diuber-uber donya, keploro pasti dia akan diperbudak oleh dunia. Estu nih. Delok to, ana wong nang senengane sapi. Ndek dhuwit tukono sapi, ndek dhuwit tukono sapi, ndek dhuwit tukono sapi. Delok, ganteng sapine timbang wonge. Nggih. Lah wong isu ngono wis ngedusi sapine, padahal wonge dhewe urung kok beradus. Sapine yo merecet resi. Wonge ra rupa-rupa wong. Jembaures ruwek-ruwek. Sapine diplayokno turut dalan yo dilok akeh wong sing ngalok. Lah kok ganteng sapine karo wonge. Wong nang senengane sawah, ndek dhuwit tukono sawah, ndek dhuwit tukono sawah, ndek dhuwit tukono sawah. Delok rupane nganti kaya galengan kok perkara sawah lho. Keploro. Diploro karo donya. Tapi wong nek uripe nggo ngladeni Gusti Allah, dicukupi donyane, ora bakal kekurangan. Contoh, kiai. Lho maksudnya kiai sing tenanan, sing uripe betul-betul nggo ngladeni Gusti Allah kae. Ora ana sing ketakraan rekoso perkara donya. Sampeyan tau ngerti ana kiai nyuluh kodhok golek bekecot, ngernet bareng ngono kuwi. Tapi delok to uripe kae. Sing kiai tenan lho ya. Ora kiai-kiaian. Delok dicukupi. Wong kuwi janjine Gusti Allah. Sampan yang ngono. Makanya nek wong sepuh kae nek ngarani ngene, akhirat kuwi minangka parine, donya ki minangka sukete. Sapa wonge tenanan le nandur pari, panen pari katutan suket. Sapa wonge tenanan ngelakoni akhirat, panen akhirat, donyane mesti katut. Wong nandur pari ki mesti katutan suket, kadang kakean sukete sampai diwatun dibuaki kae. Tapi ana wong kok petentengan mek ngopeni suket, ora bakal panen pari, mustahil. Wong sukete rong karuan. Wong kok mek petentengan ngurusin donya, akhirate nol, donya rong karuan kecandak. Krasa ketoke wonge. Ora leres ya ora diomongno kok ceramah sing larang sing model ngene iki. Loh, sama niki nek gelem tenanan nandur pari, tenanan lho ya.
harapan besar panen pari lan mesti sampeyan katutan sukete. Sampeyan iki kapan tenanan keleh khidmah ngeladeni Gusti Allah ngurusi akhirat, mesti panen akhirat. Donyane katut orang ngira ora ana wong nandur pari ora katutan suket ya ora ana ceritane. Ayo bantahan tak enteni mumpung aku urung aleh. Ketoke kok ana sing ape bantah. Ya ora ana critane wong peteng dengan nandur suket kok entuk panenan pari. Ya wis ngono ae. Lho. Ya wis. Sapa sing bengok-bengok sarung ayo. Wis ngene iya. Ayo saiki ya wis nasyid oleh, sholawatan oleh, nyanyi oleh, tapi wong acarane khol kudu tentang kematian. Ayo sapa? Gendang kok tak kei hadiah sarung. Ayo. Anak-anak boleh, mbak-mbak, mas-mas boleh, bapak-bapak, ibu-ibu boleh. Ayo. Qasidah oleh, dangdut oleh, pokoknya ngelingno mati. Pujian oleh. Nek ra eneng karoane langsung ngaleh aku. Wonten mboten? Lho ora ana sing wani. Endi? Ya wis sampean ngadeka tak kei sarung ayo gendang. Ayo cepet iki paring iki ayo. Lho ya ora wani. Ngono kok. Sapa ayo anak-anak mungkin ada yang mau naik panggung. Ya wes ora kudu kematian, wes kehidupan. Utawa ya setengah mati setengah urip ya kena. Bu. Nah kuwi ibuke kuwi, paringno ibuke kuwi. Ayo timbangan iki lemu rawani. Ayo nggih, paringne ibuke niku. Masyaallah wong Banjaragung. Ayo salam riyen, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten, Bu? Pujiati. Bu Pujiati. Daleme pundi? Pendem. Kependem napa? Lah iki urung-urung kok kowe njaluk dipendem ki piye? Iki acara kematian kok jenengan moro njaluk. Kerajaan Abang. Dalem? Pendem kerajaan. Oh, pendem kerajaan. Berarti jenengan ki bolo pendem. Nggih. Daleme pendem kerajaan. Nggih, Bu Pujiati saking pendem kerajaan. Mboten tebe to saking mriki? Mboten. Tindak mriki sareng sinten panjenengan? Sareng niki keluarga. Oh, keluarga. Bapaknya mboten nderek. Production. Nggih. Napa? Keluarga Bapak Faiz Production. Faiz Production ki sapa? Keluarga sing gadah sponsor. Oh, sing gadah sponsor. Dudu Faiz kuwi to? Kuwi ya Faiz to kuwi jenenge. Kuwi nek kula umroh biasa ngopi kalih kula niku. Sing Faiz kumis kuwi. Wingi haji tak goleki nang kono ra enek, ra wani kok. Rombongan nggih niki wau nggih. Nggih, rombongan. Putrane pinten, Bu? 2. Bapaknya mboten nderek? Mboten. Mboten pundi bapaknya? Ten griya nonton. Apa? Nonton niki pengawasan. Oh. Berarti sakniki bapaknya ningali jenengan niki. Nggih. Piye rasane didelok bojo? Seneng apa? Jenengan lek kalih bapaknya niku leh ngomong basa napa mboten? Mboten, kadang basa, kadang. Nek bar dikai dhuwit basa. Nggih, jelas. Masya Allah. Nggih pun Bu, monggo sholawatan napa jenengan?
Solawatan nggih. Ayo monggo ndak apa-apa jajal. Iki jelas penak iki suarane delok. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pun saniki wau mirengaken ngaji napa mboten? Nggih mirengaken. Nggih, cobi liyane. Tapi lali nek Ba. Lah wong urung-urung kok ngomong lali, kaken mangan tumbar. Kakean pikiran, Ba. Mboten, kula namung badhe tanglet. Wau kula lak jelasno 3 terminal penting yang dijalani Kanjeng Nabi selama hijrah. Napa mawon wau? Aku ora takon dirimu. Kon maju rawani. Apa Bu? Mekah, Madinah, Gua Sur. Alah no combene. Ya diurut to Bu. Awas. Mekah, Madinah, Gua Sur, Ba. Mboten urut niku. Mekah, Sur, kok Masur, Gua Sur, terus Madinah, Mekah simbol lali Ba. ya wes lali ya wes pun paringi sarung aku ape pindah kok. Paringi sarung nggih. Sarungnya cap napa? Mangga. Cap mangga. Ayo kata-kata saya sarung mangga. Sarung mangga. Bene to kata-katane dhewe aja digupui. Ayo. Sarung mangga dikasih Mbak Anja. Jos jis. Wong saiki iki bahasane ngono jos jis. Ngombene jus. Kadung bocor jes. Ya wes. Sangu apa dhewe sang? Lah wong dikon dibedheki nek jawab ora tenanan kok apa dikeki sangu. Satu saya rasa akeh. Sesuai amal perbuatan kok. Jal mau nek bener lah tak kei akeh. Lho, Bang, kancane akeh lho, Bang. Ora takok. Salahe wong jenengan mboten bener kok jawabe. Kon iki wis rezekine sakmono kuwi. Aku ya pengen ngirit kok. Makasih nggih. Nggih, sama-sama. Salam ten bapake mangke nggih. Bu Pujiati. Oh, wis to angger kendel oleh-oleh. Nggih, sami-sami. Warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sapa sing salam kok malah dijawabi. Nggih pun wis kadung. Sapa maneh ana apa ora? Jenengan, nggih monggo iki mau ra gelem. Ayo monggo Pak. Haji Nur Muhammad Abdul Karim. Daleme pundi Pak Haji? Banjaragung Sidomulyo. Banjaragung Sidomulyo. Jenengan undangan ten mriki. Mboten panjenengan pengen panggih Pak Kiai Anwar Zaid. Kenging napa kok pengen panggih kula? Gini Pak. Di sana gunung, di sini gunung. Di tengahnya ada Bapak orang Zaid. Bapak ya sik. Di sana di sini gunung, di sana gunung, di tengah-tengah ada orang Zaid. Berarti wong Zaid kecepet gunung. Ini di sana gunung, sini gunung, semuanya orang itu bingung Pak. Mari kita mengaji dengan Bapak Kiai Anwar Zaid. Aku aslinya ya wis ngerti karepe pantune sampean ya wis ngerti. Di sini gunung, di sana gunung, tengah-tengah ada orang Zaid.
Pak Kaji saiki bingung so apan-apan yo bingung wani metok aku amit-amit ngono. Mboten top kula seremen sanget. Putrane pinten Pak Haji? 5. Duh. Tapi anak angkat yang satu gugur kandungan aja. Alhamdulillah peparingnya Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya yang satu gugur kandungan aja pripun? Ya, yang asli maksudnya. Yang 5 itu anak angkat gitu. Gateni Pak. Gadekno. Ngopeni anake Pak utawa bule. Oh ngaten, sing putra kandungnya setunggal. Ning gugur kandungan. Sah Pak. Mumet aku iki. Oh berarti tesih ten kandungan sampun lahir tapi sampun lahir keguguran. Gitu. Oh ngoten. Niki wau sing kula contokke kaya cara klopono sik manggar wis berguguran. Mau sing bapaknya nyatane sampai semono sepuhe ya sik awet. Kecepit blokang. Mau ibuke nderek rawuh mriki mboten? Mboten. Ten pundi? Ten griya. Lah kok mboten diajak? Badane mboten sehat. Oh, badannya mboten sehat. Ya Allah. Tapi niki paling mirsani niki. Mboten ten griya. Ten griya nggih. Mas putrane angkat niku sekawan-sekawanipun nderek panjenengan. Nggih. Sampun keluarga. Sampun. Alhamdulillah. Sakniki berarti kali ibu mawon ten griya. Nggih, griyane piyambak-piyambak tenggene griyane piyambak-piyambak. Pun omah-omah dhewe-dhewe. Nggih Pak, nggih. Pun jenengan kula suwun pujian mawon. Nate pireng to pujian sing bakdo adzan kalih ngentosi salat jamaah nika lho. Saged to? Nggih. Cobi ayo. Barokah salat subuh. Salat subuh lan salat asar tanpa weruh hisab lan lanjrat barokah sangka pangeran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallim. Sampun. Wes sakmono to. Nggih. Barokahe salat subuh. Jamaah subuh kalian asar. Oh, jamaah. Subuh kalian asar. Jenengan nek subuh kali asar nggih jamaah nggih? Nggih jamaah. Alhamdulillah. Tukang adzan ten masjid. Nggih. Coba saiki nek adzan subuh pripun? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Pun kula ngerti. Mulane takon pujian karo adzan. Jenengan biasa tukang adzan nggih? Nggih. Pun langsung as-sholatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Pun sakniki pujian ngenteni wong jamaah subuh. Ayo. Ayo kanca berjamaah salat subuh, salat subuh lan salat asar tanpa weruh hisab
lan jarat. Mosok 5 waktu pujiane padha kabeh ngoten. Oh, ngoten. Jaluk sing pidi. Nggih, sing liyane. Ngoten iki jasine iki sasi besar mawon tak labaik wa malabaik mawon. Iki wis sura. Wis sura ya. Wis sura iki ngeten. Ahlis li rabbika sumasura azim kalamu rabbi fadhur tusomu. Alhamdulillah. Wis. Dadi niki kula kepengin panggih pun pinten-pinten tahun Pak Kiai Anwar Zaid. Kula niki nggada pembangunan Baitun Nurul Yatim. Nyuwun bantuan saikhlase jenengan. Niki ridane Allah denalah alhamdulillah panggih jenengan. Manggene ten pundi niku? Sri Kandang Jeruk RT 2 RW 8. Jumlahe pinten larene? Wah, kathah niku wong sing muslimatan nggih wonten. Mboten sing lare yatime. Lare yatim niku nggih kathah wong kula mboten ngitung niku. Mboten maksudnya lare yatime niku nderek panjenengan. Nggih, maune nggih nderek ning gandeng kula nek istri peninggal. Terus Kula hijrah ke Banjaragung Sidomulyo. Heeh. Oh. Terus Kawin malih, Pak. lah nggih maksudipun sing jenengan lare-lare yatim terus yayasan wau lho, larene mukim ten gene Di yayasan mriku. antaranipun nggih menika wonten gangsal welas. Manggen ten gene yayasan mukim mriku napa larene tesih nderek ibuke ten griyane piyambak-piyambak. Nggih, teng nderek ibune tapi nek sonten nggih ngaji teng kene. Oh, wong bocahe sik melu ibune, nek sonten ngaji. Cuma jenengan nderek napa mbantu lare gangsal welas niku. Tak pikir to lare gangsal welas niku nderek panjenengan terus jenengan sing biayai sedaya pendidikane lare niku. Mboten, aku tambah 700 sih, Pak. Mbos ikhlase jenengan niku alhamdulillah. Malah ngajokno proposal. Golek iki angel ya panjenengan ya proposal alhamdulillah niku barokah ilahi. Ket mau leh guyu ki modele jan piye ngono aku. Nggih paringi sarung rumiyin nggo kenang-kenangan paringi sarung nggih. Matur nuwun Pak Kiai kanggo sarung ibadah. Nggih. Pun saniki kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga bentuknya wadahnya merah, manis dan enak kalau dipakai ibadah. Aku kok bingung ya aku ini. Hah? Pripun? Oh, ngarang piyambak. Nggih pun. Cerewet. Cerewet. Pun mergo niki wau jenengan nyuwunke kangge anak yatim kula mboten maringi jenengan niki kula nderek nitip kangge anak yatim. Nek nderek kangge anak yatim kudu diparingke anak yatim. 1 rupiah pun jenengan mboten berhak duit niki. Duh, nggih, lek kangge lare yatim kudu hati-hati. 1 rupiah pun mboten pareng jenengan mundut saking yatra niki. Kedah diaturaken ten lare yatim. Salahe kok umpama jenengan njaluk kanggo jenengan piyambak ya jatahe jenengan. Ngono. Nggih, mpun kula emotake lho nggih. Nggih. Boten pareng 1 rupiah pun boten pareng niku sedaya kedah dipun paringake lare yatim niku nek pancen jatah kangge lare yatim ngatos-atos nggih kula soalnya nggih kagungan rumatan sami kali panjenengan
Nggih. Matur nuwun. Tak pikir to melu jenengan sedaya tibake mboten. Paling ya arang-arang melok bantu ngono kuwi lho. Gayane. Ngono ae dikandak-kandakno. Matur nuwun, assalamualaikum. Mboten tapi lek jenengan niate merjuangne sae. Sing mboten sae niku memanfaatkan. Dan kadang-kadang digawe pekerjaan kok ngono kuwi. Nggih, pun matur suwun Pak Kaji. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum Pak Kiai. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Bagai jere. Yatim gerang kuwi. Bagai mbah wong mbahe mawon mboten angsal kok niku. Niku jatahe lare-lare. Pun matur suwun sanget. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Ayo melaku ayo. Kathah omongan kula mesti kathah lepate. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Mboten wonten maksud napa-napa. Omongan sing ngoten-ngoten niku wau tujuan kula namung nggampelaken pemahaman kalih ngraketaken pasederekan. Saestu sedaya kalepatan kawula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pinaringan barokah sedenipun. Al-Fatihah.